Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati, Sugeng Hamirsani. Nggih, Ndara. Nggih. Sampun sawetawis kula wonten sandingan panjenengan. Yen to kula nyandhang pengabdi sae, nyang sareng busana. Ing mriki mboten wonten ingkang prapangan kok iso kaya ngono. Aku iso ngrasake sepiro gedene penayangsamu. Awet sliramu kapisah dene karo sing pangku tresnani. Yen pancen sliramu kira kesel lagi karo Kang Mas Jaya. Ora apa-apa. Bibi sesepi ati para sliramu sing bakal ngayomi marang sliramu. Bakal ripe ning nesinan Prabu Jaya Kakang supaya karepe ra dibajutke nggih. Saestu Bibi. Tapi kita sakwadi-wadi paman menika ora panjenengan kersa ngendikan kados-kados. Aku bakal didhawuh supaya tindake pamanku ora dibajutke. Sak bisa-bisa aku bakal paring pemut karo Kang Mas Jaya Kakang. Aja kuwatir nggih. Bibi sing bakal ngayomi marang sliramu. Injing Bibi. Tapi terus ya paman kita panjenengan. Ditunggu wae yo. Ana dalan supaya kowe bisa ketemu lan Kakang. Supaya ripih lan diah Ayu Gayatri kepiye pawangsulane. Sampun boten kaping-kaping anggen kula ripih dhateng kulunan panjenengan. Ning kasunyatan Gayatri menika boten kersa lados dhateng panjenengan Kang Mas. Mila jika Mas saya. Iya. Kok injil panjenenganipun melas dhumateng kulunan panjenengan. Gayatri menika susah sanget lho. Apisah dinit karo ingkang tresnani. Ampun dipun bajutaken Si Kang Mas. Bali. Tresnan kurang diah Ayu Gayatri nganti besok cukup jajan. Ora kita saiki durung gelem. Aku sakuh meneh tetep takut karo persaya. Tetep dipun wayo Kang Iya. Mas. Gayatri, Paman Jaka. arep kok rewangi nangis. Nangismu kowe dhewe sendiri keterangan lho, mu nganti mriki getih. Kowe ora bakal kumpul lan bojomu Sang Brahmawijaya. Berhubung Sirosari bapakmu uga seda, kowe karo aku. Ya iki. Luwe mesti kowe nggono. Gelmo tak garwoyo. Boten pangkat. Yen to kula menika prepes bulat-bulat karo. Ati kados putih pekalipun Bibi Trumbali Paman Jaka. Ya iki. Katin bang nadiku luwe becik kudu mati sotan. Yen to penjelatan sembek solong klonji. Kula puran penjelat bulat garwa. Nang kula nyuwun inah sekawan dosa dinten Paman. Iya. Eling-eling. Janggep 40 dina kok kowe isih sloyo. Tetep tak cuplak mripatmu kowe. Paman.
Thank you.